Assalamualaikum. Cah tak kabari ya, Cah, tak kabari. Iki mau aku mari live to, Cah. Moro-moro kan tak pateni. HP kuwi monopro muni ngene iki lho, Cah. Kring, kring, Kring. kring. Kring pengen telu tak injak sapa, nomor tak dikenal sapa iki. Jebule, Cah, pengen ngerti sama, Cah. Ayahe Dirga. Ayahe Dirga ki eling moro-moro. Bu, kula kangen Dirga. Moro-moro muni ngono lho, Cah. Kangen piye? Kangen eling karo anake. Ya tak seneni ngono, macak kereng mboke iki mau. Ya kula nyuwun rekeninge nggih, Bu. Kula tak ngirimi damel jajane trole. Tak suweneni guyu-guyu ampun, Cah. Ampun. Sesuk nggih TikTok tak seneni, Cah. Sesuk ndang download aplikasine TikTok. Nggih join live karo anake. Anakmu ki diomongne anake bapake ra jelas loro atiku. Jajal hayo sesuk kek ndang nganu aplikasi TikTok. Dinge join live karo anake. Anakmu dilok-lokne wong jare anak ra jelas bapake. Ora gregeten aku ngono kuwi. Nggih Bu, insyaallah. Ya wis ngono ya, Cah. Mbah iki jujur lho, Cah. Entuk dhuwit, entuk bel teko ayahe Dirga lho, langsung tak lapor sampean lho, Cah. Gara-garane apa, Cah? Mau fotone tak pasang lho, Cah. Terus bocahe paling ndelok diseneni kancane. Terus moro-moro jam 10 pira. Jam 10 apa jam pira to gak iki mau ngebel arep ngirimi dhuwit anake, Cah. Aku ya demen sesuk anakku tak tukokne apa? Barongan. Lagi mesen. Thank you Ayahe Dirga, thank you ya guys sing ngomongi Ayahe Dirga wong Taiwan sing nyeneni sakala Ayahe Dirga telepon. Assalamualaikum, malam semua lagi untuk rezeki.